Kang, piye Mas? Napa? Iki coba aku njaluk tulung karo kowe ya. Biar warakno marang para kadang supaya kersa like, subscribe lan di-share. Ya, di-like, subscribe, di-share ya. Ya mbok penomi gunane marang para anak putuku. Ya, matuk tulung lur di-like, subscribe lan di-share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang liwah para adik-adik sareng para anak-anak kula badhe nyasi pemanggih utawi nyasi gambaran jejeran Dwarawati ing sewau ketamuan Baladewa. Namun menika ketamuan GATOTKOCO. Cak-cakanipun meh sami. Nah, menika namung radi kula siget kemawon. Nggih. Bedal cak-cakan kados kawit meh sami kalian ingkang jalian Baladewa. Nah, menika wajuk mawon, wajuk. Karena sampun wonten mriki. Nggih nyikat wekdal. Menika parakanipun di wonten mriki. Nggih, nyikat wekdal. Menika tamunipun GATOTKOCO. Beli mangke wonten lampah menapa ora wonten. Pun GATOTKOCO. Menika dereng nembe pedal. Dereng ngantos sembah sampun dipun awe kresna. Dipun rangkul. Pun acarane lajeng nembe sembah. Teplek sembah plek. Sembah plek. Oke. Lajeng coba menika kantun nari nggih. Jejer wau GATOTKOCO dados tamu pun sampun jejer apa dereng. Nek sampun jejer sabanipun nuwun sewu. Saged wonten mriki saged. Lajeng sapa wonten mriki ugi boten napa-napa. Wonten mriki. Ampun. Nggih. Kesanipun boten susukan. Lah setiyakine tetep wonten mriki. Setyakinipun. Nggih. Terus bedolipun meh sami kalian Baladewa. Namun dipun enten boten GATOTKOCO nggih. Nika dipun bedol biyen. Terus lajeng sobo saged dipun bedol saged boten. Nggih. GATOTKOCO patrap sembah dipun rangkul pun sembah bedal. Tanda kalau metak di sombo majeng. Majeng apa mriki? Lajeng nyembah pancep wis tiyaki. Wis tiyaki. Pun sak sampunipun ngaten menika lajeng bedol. Bedolipun sami. Sami kados sampun kula aturaken. Nah sakmenika gantos SEBAN Jawi ya. SEBAN Jawi. SEBAN Jawi tamunipun GATOTKOCO kala wau. Cak-cakanipun kirang langkung katen cak-cakanipun. Kap. Kaunatan. Jeng
Jombo medal. Jombo medal. Plak. Dak. Nika ngurus sinom. Pun ngangkrek. Lajeng yaki medal plak lajeng dipun acarani tak sembah karno tak noleh ngawe nah nembe teng mriki tengah mriki tengah mriki lajeng dipun mrika Udawa medal ingkang ngacarani tangan kalih monggo wae pun nembe sembah karno hormat tek pun oke wonten mriki itu lajeng bagian temunggung lajeng sembah plak mundur mrika sembah mriki plak pun njak mriki lajeng bapangipun dukungan ngeten mrika ya, pun plak pengacarani, thinking, plak, lagi, terus pun sami, plak. Ini mendak begini. Oke, sasaranipun Seban Jobo tamune GATOTKOCO. Oke, tamune GATOTKOCO. Sajak menika perlu kula budhalke sekalian. Budhalke pun kula budhalke kan iki perlu mawi keprak. Oke. Iki PKL pun mundur yana patih. Oke. Pun mundur yana patih iki.
Kapan polanipun kados ingkang kula aturaken ngajeng, sekaranipun manut kendang. Nggih. Polanipun kados ingkang kula aturaken ngajeng. Polanipun ngaten. Pun. Nah. Awas niki. Menawi jaman semanten, semanten kantun ingkang mlampah menika sinten? Ingkang numpak reta sinten? Nek sing numpak reta Ki Kresna niku udawane teng mriki niki. Nggih. Udawane teng mriki. Iki retane Kresna. Nipun. Nek Kresna numpak reta, udawane ngacarane wonten mriku niku. Mampir sumangga sembah noleh munggah plek nggih. Terus ampiake ini saged teng mriki. Nggih. Lah sing numpak kereta Kresna. Sing budalanipun tak ngabani wadya pun iki maju. Oke. Edrel. Tadi pun iki ampiak terus yang sing numpak reta Kresna kangge variasi iki wau sing sapa numpak jaran wonten sambungipun. Sambungipun Setyaki. Sambungipun Setyaki menika Kresnane numpak reta. Udawanipun cak-cakanipun ngaten. Namung menawi Kresnane mabur, jaman mbah-mbah Kolomben iki petu reta, nggih. Nah, sing numpak reta jaman sibah menika Udawa. Bagi meniki patih. Jadi betul
mung mlaku. Sing Pak Reto Udawa. Cacane pun ngaten. Iki cara nalika semakin cara biyen. Kok menawi anune sing Pak Reto tresno. Lah sing terkait budalipun GATOTKOCO agar kados ingkang sampun. Bagian ngaten yen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.